Murah-murah gone. Dalam terong niku 3.000, lek 5.000 terong bunder. Kentangi 8.000, timune 3.000, 5.000. Nggih. Pas mboten beto. Iki nyambi wong tak tolke. Dalam? Iki mbuki. Nggih. Anu motor. Lho, cari janganan lho. Lho, teriwak peyek. Murah, Mbah, 2.000 iki lho. Lek murah ya tak murah, gedang tak. Lho iki apa misal? Mongko, Mbah. Mongko kuning. Bapak Wedang sampe Lombok nyamper ini. Lho, makan iki aku ra nggone rawani rene terus dek iki kan gak wani saiki gak wani. Kan gowo njopor ini. Ada wong ya. Mesti seneni aku. Nah ini tak mau tahu kasar ini kan Lombok. Ini kan Lombok. Domong. Gimana ya? Anu iki galak iki tapi Mune kok alek-alek ngono. atos gak kaya abang. Napa? Semangka kuning. Nggih. Padha karo milon. Anu kriuk-kriuk ngoten lek. Semua kuning. Nggih. Lebih tapi anu ya atos. Iki timun iki. Timune 3.000 loro 5.000. Oh mati nyambut kok wis. Enak no malan. Yo ngono wi, loro 5.000, siji 3.000. Ya. Bagus ya. Masak kuwi. Cek kulkas to pendak Jumat marane tanggan. Wekile tak mengi nggo Lombok sak tak gelem tuku pekan. Dalam Kacang iki kacangnya 2.000, Mbah. Murah. Ini tayangnya di sini tayangnya. Iki piro ki? Kuwi 3.000. Ngoceng-ngoceng. Kangkung enek lho ngarep ya. Karo anu ya apa Oh, Mau buangnya lho, Dek. Sambel pecel. Oh, jangan buka dibuat kok. Buangi mari dikati. Ayo kita jujur-jujur ngambil. Jus ya jus. itu namanya terong. Lah gak oleh daging sapi ya? Terong. Kayak bagian biasa. Oleh. Nang nggo sandi, ikwek wedhus sak wajan ya. Oh, makku memang masak andas nih. Anggar nigarian ya. Elang. Lah ra ngerti selai kan enek selai to mungkin sini. Oh, dan mari tak keruk ini bono mari rencak, tak tepung tak goreng. Tak apaan dhewe ya. Sudah sedus iki. Ora polone kuwi ora doyan apaan dhewe. Wih, polone jerene enak jerene to. Aku tak ra doyan. Tapi omong wong-wong. Nah, omong wong-wong no enake malan. Iki gak ngangani Pak Wedhus. Tak tepungi, tak goreng kaya tak ngendi ngono. Iki 2.000. 3.000 niku tomat. Murah lho, Mbah, sakmono ya. Tenan. Gak padha kan. Iki tiga kapan kali? Aku mesti tak esen sampe Tempe. tempe. Kayak pete aku mesti. Timun nggih anu. Heeh. Ngedukne darah. Mari anu. Ya arep semangka wi to. Buai. Monggo mari pilek kok. Piro ki kabeh? Ayo ya masak ya. Kuwi telu 6 karo loro 7 8. Ini tambah ini. Ibu itu gede sing nom-nom apa tuwek kon nom iki. Nom. Lek tuwek iku kuning, lek ijo niki ya nom. Kurang digawe. Lah kuwi ya kolakan dek ngisore ya panggah murah to. Anu gak digawe-gawe aku gawe gak. Nggih. Salah anyar Mbah wi. Anyar gres tekan toko. Panggah to 6.000 to biasane. Lho. Panggah oke. Liane gak? Kalah lek sik jangane ngono kae. Semangka wi lah. Semangka wi. Iki terang Semangka kuning. iki terang. Piye kon abang? Karemu mau gambar ngono ya tuku. Oh ono awake dhewe ben mlebu TV kok dak Astagfirullah. YouTube. Pi semangka kuning isine akeh, Dak. Gak ono lek cilik lek gedhi sing akeh. Yang mana dong? Gambar. Lah cah ki lebu bagus. Dik.
Iki bolo dhewe 4.000 lek 3.11. Wis. Murah iki. Jaluk semangka kuwi lho. Tomat 3.000, 5.000. Kuwi tok. Oke. Nenan dek iki sore, Mbak. Kuwi kulanku saku anyar. 3.000 wis lek loro 5.000 bolo dhewe. Domongi aja delok kepele isine kuninge no. Domongi 4.000 lek loro 8.000 3 11.000. Ngono kuwi lho. Yo terus 1000. Bolo dhewe ne. Masa mbok ya anake kesini ya podo to iki. Yo yo. Kapan sugihku lek ngono? Lah kok ya Kapan-kapan ya. Ya kapan-kapan. So neng wi cah pimbane harus semangka. Ndelok modele. Kon nggawa sitokno lho. Tomat wis tumbas yuyu mbahmu. Masih kono. Awas jatuh. Wah jatuh. Biar aku siram dulu tuh. Dik. Lanang nih. Lanang nang itu. Lanang nopo? Paling ireng kaya pake. Yo randan aku putih mboke. Domongi. Aja ndelok cilike, milih sing apik. Dia sak mini-mini kabeh. Gak maksud lah kuwi lho, kuwi malah apik blendung. Blendung kuwi malah kuning, Mbak. Aja sing lurus dawa. Halah. Nganu sigaren kono lho. Ngapa to? Nabila demu. Kok nggowo to? Golek aman aku. Wah. Ora sigaren dhewe tenan. Akeh men duite. Amit. Tapi rasane piye? Ngono lho, ae dhewe duit saithik njaluk legi. Rasane piye? Nah, iki hasil Mbak iki. Terima kasih, Mbak. Sama-sama anu lho, Mbak. Ya sama-sama. Ngono. Domongi ya. Sakmono kuwi ya, domongi ya. Kuwi kuning tapi wi. Jerone. Uduk putih. Mampu. Yuh, 2.000 lek ngenteni pirang-pirang sasi. Lah angel, wis gak ngono. Gak oleh Pakku. Gak ngono. Domongi. Lah sing gedhi duite gedhi lho. Kelonane ya wis enek 7.000 8.000 terus piye? Lah iki lho sakmene iki. Lah nggih. Setengah kilo. Punjul Mbah wi abot tok ngono kuwi. Lah iki lho kulite ya akeh wong cilik. Ya kabeh enek kulite no. Wis 5.000. Gak oleh Mbah. Gak oleh sakmono. Enggak usah. Ini kentang. Kentangnya 8.000, ini 1 kilo beratnya. Timun Mbah 3.000, murah kabeh. Gak oleh. 2.000 belum boleh. Ora oleh no. Gak oleh ya, sakmono. 3.000. Gak oleh. Wis 3.10 ngono ya, gak apa. Heeh. Pura ya golekne. Heeh. Golek sing gedhi ae, heeh, sing gedhi pisan. Golek sing gedhi ae malah genah mengko. Kan golek sing gedhi ae lho. Mengko jelas enake, jelas apike. Ya, lek ngelemek ae ram. Lek sing gedhi, Mbah, nggonku ya wis ngono kuwi, gawanane wong duite ya cilik ta. Timun sing murah. Timun 3.000. Heeh. Aja kaken timun kok maraye. Drop. Heeh. Kerendan. Entek engko darahe. Salak ta, Pak? Salak pira, Pak? Salak 6.000. 5 biasane 5.000. Biasane 5.000 ya tak mundakne kaya. Lah ya. Kok gak oleh mundak iki piye iki? Nah, kuwi lho. Pilih sing ndi? Iso gak mudune? Iso ta Mas? Saya mu tak. Setengah toh, ulah gak? 2,5. Ya wis ngono Mbah, loro to. Ya, 5.000. Tomat piro? Tomat 3.000, Mbah. Yuh.
Allah. Heeh. Kak Mas aku wis. Gak oke siap. Loro. Ya salah 5.000 ya 5.000 kono lho. Loro 4.000. Loro 5.000 Mbah, pas podo regane. Mulai 4.000 gak oleh Mbah. Demi suwi rene. Apa tomat. Agek nggawa iki. Salah ya anyar Bu iki, kolandingi sore. Ora blendrang, lek blendrang gampang bosok ngono iki. Temen delok iki wis serit iki. Iki di video ta? Yo to YouTube-an awake dhewe. Oh. Enggak aku sini emang serasa malu apa-apa. Oh iya. Aku tidak ikutan. Ndi mbake Mbah? Kak ndelok biasane. Pira ki? Anak capar ya nanti. Ala yang ngenteni capar bakal letek kaya akeh to Mbah. Artinya saiki ya. Apa ngulaknya pawas asem ya? Enak no? Asem. Wah. Ini kalau Aja Mbah. Loro karo loro papat karo 10 14 Mbah kabeh wiguran. Masalah sakmono kan duite 14.000 kena pirang-pirang dino. ya. Gak oleh Mbah. Iya, wis sampean. Heeh, ben kene Mbah tak balekne. Heeh. Iya, wis to. Bolo-bolo awake dhewe. Lah yo 1.500 loro. 1.500 loro piye? Anu patangnya setengah. Piye to, Mbah? 2.000 loro karo loro papat, Mbah. Kok papat setengah piye to? Domongi sampean asine ra tega ngenyang asine domongi wis regane entek. Makane men kleru. Ora rugi tuku iki. Heeh, 14 kabeh ukuran. Duran apa ya? Iya. Di bulalem iki. Aja to Mbah, wis tak ngene dhewe iki. Masalah. Alah. Apa? Larang men to 2.000. Iya kok kelarangan. Duh, domong cek larang lek sakmono. Ndak piranan? Wi 4.000. Lek telu 11.000. Ya Ngono lho. Domong yo. Kuning wi tapi duk sing abang. Sakmono 4.000, loro 7.000 ngono ya, Ben. Wes loro 7.000 ae. Kuning wi tapi. Ben ra dhuwur-dhuwur kakean anu nek sampean. Gak mbok pai 1.000. Ya wes kono wes, Ben. Marim. Gak pengen kentang wi? Ya. Ya jeneratan lo ya, bahaya. Domong yo. Kuwi enek liyane wis milih apa? Salak yo enek, kentang, kacang, terong. Sak unyil-unyil. Terus 11.000 ya, 11.000-an aku ngono. Yo, ngono lho ya. Ya wong mesti tuku lho padahal. Ndak ya. Oh, enak kan. Nah, itu iki gendang.
No. Piro kuwi? 10.000 Mbah, wis diobralne. Apa Lah kok iki jane kacange sing diduk. kok 10 papat ngono lho, Bah? Yo papat engko yo pah kuning gitu Mbah. 500 kelarangan. Tapi ra aku ngono. Kacange sakmene piro ya? 2.000. Tenanan ya? Domong ya. Enek balung rine ta karo wong-wong kene. Yo wong cawe kene lek kula nek balik nang ngetan kene. Lah piye wong ning wae ning bulusan nek engko. Ndang. Beh, jan masalah balik nandurne ya sasen-sasen lho iki. Domong aku dhewe ora tega arep ngenyang bakule ya. Telu mangan semongko. Saman tuku sing gedhi-gedhi kelonane larang, duwite ya akeh. Iki kentang, timun, salak. Nah iki lho, iki no dironcot iki karo bakule wis selesai. Yo ning kono no diweki pilihan Mbah ning Ronggo kono no. Diweki iki gedhi. Emang bojoku bedah ya legi Mbah, tapi ya ora wani janjeni. Wong janjeni iki gak apik, wong barang ra jero. Heeh. Barang ning jero. Barang jero uange lho Mbah merian. Los. Domongi awake dhewe panggah bono. Ya, tuku ya panggah diweki murah no. Ra rugi Mbah tenan. Amit Mbak ya, tangan kiri. Sitoke nggih ngonten no. Oh yo. Nanti ki. Konten ya. Amit ya, Mbah. 10.000. Terima kasih. Murah meriah. Oke. Semua berkah. Semua berkah. Alhamdulillah. Jojis. Alah nggih ngedukne ben ra dhuwur-dhuwur lho. Jarene oleh 30 kilo. Walah nggih. 12 yo. Dalam timune 3.000. 25.000. Lah wong kene 5.000 koyo kok. Benten uang benten rego, Mbah. Jenengan tumbas niku. Niku panggah 9.000 to biasane. Mbah kok enek tomat. Piro tomat iki? Tomat 3.000 25.000. Iki adol kentang. Bah, lah niki YouTuber rek kula. Adol kentang ada kentang. Ngomong-ngomong di slotring iki. Yo mboten to, wong ayu-ayune koyo ngene kok. Lah piye? Jumah macam ayu-ayu no. Wes ngene, Mbah. 8 wis ben 8. Wis 8 ben. Murah iki aku ae duwe iki. Mari ganti lho Mbah regane bendino. Ya larang. Yo larang yo murah ngono kuwi. Men yo ngono. Heeh. Salah gang 1.000 pun. Tapi kula saya tanya kresek gak to imu? Ape lho Mbah kula gak wani janjeni. Pinter bakulan ngene iki wong anu. Sampeyan pundi asine? Lho, kula ngawinan to. Ngawinan. Nggih. Ngawinan ndi? Ngawinan Garjo. Mriku to. Nggih. Garjo. Wo. Di parut to moe. Di parut. Ki mung tak tekone wis liwat. Niki manjane. Nggih. 2.000 Mbah, yoan. Iki pregi Kacang 2.000 wis nggih, timun ya wis padha ngono sembarang. Ya iya. Kan jane nek ladine dipromosikne Saigar Street ngono. Biasane ngoten ya, Mbah. Ya wis Pamer ngene. rahasia aku. Lho, nganu lho Mbah, ngoten niku mboten kabeh padha. Lha engko sing tak sigar ndelalah kuning, lha terus ditumbas mboten engke malah kecewa. Nggih. Mas duwe mangga. Mbon. Monggo timun. Nggih.